Sing penggale kula kang ngono napa sing gendari ana apa sing kok dadi eling sing akeh tubi menika wontenipun ingkang putra Dwijakanta piyambake ingkang rawuh ngriki kadang-kadang Pandhawa sinuwun. Lho mrene temen ya. Duh Mas anakku. Ya banget panarimaku ngger pun wa kepetung wong tuwa pancene ngono-ngono iku sing kebangetan adik-adikmu sing kebangetan. Nggih mboten ngoten sesinuwun. Sampun ngendikan ingkang semanten Koko Prabu kawontenan menika inggih sampun ngaten kemawon sampun. Menawi ngendikan ingkang mekaten petanganipun mangke andadosaken mboten seketa tumrap raos penggalih. Lan ingkang putra-putra para Pandhawa menika. Ya pancene ya ngono. Adi Rama Widara. Dewa kana kuwas sedewa menapa dening ingkang garwa Nini Ratu Drupadi utawi Dulpadi ingkang sanalika lebeting nala anglesang Puntadewa kados-kados mboten temekal ningali para kadang ingkang sampun prapteng lena dok nika kawontenaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang nembe kemawon rampung menika. Ya tangayune
Dhisik Gendari, sapa ae sing padha mlebu menyang kraton Gendari. Sapa sing mlebu menyang kraton? Jarene Ndawa putra-putramu para Pandhawa sing padha mlebu mrene. Singgihan Kaka Prabu. Ingkang manjing dhateng lebetipun Kraton Ngastina ngriki mboten wonten malih kejawi namung inggih para Pandhawa teklanini ratu. Putra kula pun Drupadi ingkang mlebet dhateng lebetipun kraton Kesepuhan. Ayo syukur nek pancen kaya mengkono kok Cik Nak, untuk. Aku malih eling sing enggak. Kakang ingkang tabah raos penggalih, ingkang tabah. Sampun ngengeti ingkang boten-boten. Iya karepan aku ya ngono, tapi wong ya apa sih wong Kunto Wa Prabu ingkang putra ngaturaken sungkem ngabekti Wa Prabu. Badhe sowan wonten ngersanipun Wa Prabu mung perlu netepaken kawontenaning negari Ngastina menika dados sampun ngantos brebah kawontenanipun. Iya, gak ono sing brobah iku ora ono pancen wong kraton Ngastina ya. Ket biyen ya kraton sing pancen nyata suci kaya mengkene iki anane becik ngene iki. Lah sing ditembungno brobah iku brobah apane? Wong ora ana tatanan sing owah gengsir iku ora ana. Ya bener kaya pun wae iki wong jenenge wong catat Cina. Mbok menawa kuwatir ditonggok karo wong sing catat kaya pun wong ngene iki tegese cala ina. Barene wong cala ina sing nungguk petungane ngene iku ya kepetung becik wis apik-apiking sing iso nata tumrap anane wong cala ina. Jaba nek pancene ora duwe ciri ngono wutuh kliyuh mengkono ha. Anjene nyata becik pancene. Lah dening kananing slirane apa ya bakal nerusaken bab perkara kahananing kraton Ngastina iki dina mengko banjur nglumpukna sekeng para ratu. Lah inggih menawi ngaten menika rak sampun mestanipun wa ratu awit menapa wontenipun ingkang putra inggih sampun diwasa langkung petanganipun inggih sampun sifat sepuh sampun wontenipun ingkang putra menika. Mandar putra kula inggih mboten wonten ingkang kantun setunggal-tunggal para putra Pandhawa menika sampun sedaya ludes wontenipun ing Tegal Guru Kasetra. Ah iya, iku anake Pandhawa. Banjur anakan Kurawa ya kaya mengkono kaya kakang-kakangmu kabeh pancen sing salah ngono ya kakangmu dhewe. Iku biyen mbuh sing garahe iku sapa iku. Sampun ngambrak-ngambrak lho sing garahi barang iku kok sing garahi gak genah iku kok. Lho ya ora ngono rek aku iki sak temene ngono. Sak benere aku iki. Aku ora kok ndedik-ndedik supaya anakku rakus, supaya anakku ngene, supaya anakku ngene. Ora nganti kalah kekarepan aku biyen nggo karo aku ngono ya aja ora nganti ngono. Lah menika lajeng wontenipun ingkang putra. Lan ingkang putra Drupadi inggih lajeng nderekaken dhateng mriki. Oh, bojomu Singgihan Waratu Drupadi padha becik nggih sliramu. Singgihan Waratu wontenipun ingkang putra inggih mboten wonten alangan menapa-menapa. Iya terus Jumna ya jek urip ya. Inggih taksih Waratu wontenipun Adi terus Jumna Surkandi. Inggih taksih gesang. Oh iya kabeh ono. Ipane aku. Aku nek eling. Duryudana. Suyudana. Sampun agung-agung yang dipun ngeti ta. Kakang, kula aturi ingkang tabah lho Kakang. Iya Rama Widura kok oleh wong gerang kok diwuruk. Wong gerang kok dituturi.
Masih aku rata ira-ira dhewek kok aneh. Ngono sing tak pikir Suwedono. Aku tak tresnani ku Suwedono tok. Dari Suto kok Cik. Kamu kok iso gelis temen anake gak ono kabeh. Bandak nika gak ono pisan. Sampun ngangge ngaten sampun sampun. Kula aturi ingkang tabah wontenipun Kakang Prabu Duryudana lan ingkang putra Prabu Yudhistira ing atas inggih sami kemawon kok. Kula inggih putra panjenengan, mboten wonten Rama Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun swargi, inggih panjenengan dalem wa ingkang kangge gantosipun Kanjeng Rama Pandhu. Iya nak, iya syukur. Nah, Rejuna melo. Inggih wonten bengker menika. Lah adikmu pinten tangsen ya ana kabeh. Inggih wonten Kanjeng. Ya syukur kabeh ya cik wutuh ya. Inggih taksih. Lho, Sena kabari apa Sena? Sena. Arya Werkudara inggih ngempal wonten ngriki. Endi areke? Mbok arek endi? Arek endi? Adi Sena. Aku. Ana apa mbarep kakakku? Iki timbali karo wak wis aku ana kene ae. Sena sing ati-ati lho, Dik, sing ati-ati lho. Iya. Endi Sena? Sena endi? Lah menika menapa wonten wingking menika? Becik. Aku kok kepengin kok ngrangkul anakku Sena. Aku sak temene. Aku malah eling-eling sing ora. Endi areke? Areke endi? Ah iya. Kananing Prabu Destarata. Grayah-grayah piyambake. Wau kadhiyosaken menawi Cala Ina kanane. Trantanan gremet. Ngantos kedadosan medal saking gadrining Kraton Ngastina Prabu Destarata madosi klan ingkang putra Sena. Oh iya.
Sena. Aku nek eling-eling awakmu Sena. Apa bapakku? Iya eling karo kakangmu. Sayadana Gendari Suta rak kakangmu Sena kok endi sih Sena aku kepengin ngrangkul kok Cina karo awakmu. Ndane santosane Sena wong kurang kuat apa Sayadana sembarange ya cukup sembarange cukup tapi aku nek aku kepengin ngrangkul awakmu. Ya rangkulne apa aku. Oh iya. Distarata ngrapal Gumbala Geni ingkang den rawuh. Ingkang den dedepi kan Sena amping-amping dhateng Reca. Reca buta ingkang amrupakaken sela kanane. Kinokir ingkang langkung edi peni mboten kawistara menawi menika sela. Senadyan toh cepengane nggih lumer kananing sela menika. Saking pintere ingkang ngukir kanane. Reca Danawa ingkang jagi wonten ing gadring iku den cepeng kelawan Sang Destarata tandha ingkang langkung ampuh kanane. Gumbala Geni sareng sampun mapan Gumbala Geni nyepenging sesarengan kan rampunging mantra mantraming Sang Destarata monjo dhateng Reca ingkang sampun wonten ayunan den rangkul gapuyu ajur momur Reca Atu. Renget Kakang. Sampeyan iki tiyang mboten ketok lho. Panjenengan iki tiyang ingkang mboten ketingal napa-napa. Sak nalika den rangkul Gapyuk lan Rama Widura menapa dening wonten ing Sang Gendari Ratu Ayu Gendari ngrangkul dhateng ingkang Raka. Sanalika kanapsaning Destarata murta tanpa lawanan. Lantaran ngrumaosi sampun marem penggalih. Kininten menawi Sena sampun prapteng lena kanan. Mati Sena tok aku wis nrimo aku. Aku ora benci karo Pandhawa sing akeh-akeh. Sing tak benceni mung kananing yaiku ananing Sena, jalaran sing mateni karo Sayadana iku ora ana liyane Sena.
pianggeping Prabu Destarata. Ya lantaran Pandumiro. Koko Prabu, jenengan menika tiyang ingkang sampun boten ketingal napa-napa kok nganti kaya wis gak dadi apa wis cekne upamane aku dipateni Pandhawa sing papat iku cekne aku dipateni gak dadi apa. Tapi watonane wis kelegan rasaning atiku kaya ngono. Ingkang pejam menika sinten? Sena iku mang. Pundi pejane iku lho pundi wong Sena mboten napa-napa kok lho. Lah iku mang sapa? Iku mang sapa? Niku wau reca Kakang, ingkang panjenengan cepeng niku wau reca. Kok becik temen yo. Dewa jagat sanang binatara, Dewa ya Bathara. Duh Gusti, kula nyuwun gung pangapunten Gusti. Wau mula sembarang niku ditata tah dhisik ditata dhisik. Wong nesu niku nggih kenek dek napa kelangan jagat niki kelangan wong nesu niku dek kapan. Tapi waton iso nata nesune mboten nganti dadi sing cetomelan ngoten lho waton iso nata nesune. Ajubi kados ngaten niku kados pundi niku. Oh iya. Gonjang ganjing sanalika kahanane. Sangjang Girinata ingkang mojar lan ingkang Raka Sangjang Narada Kakang Rada. Langkung prayogi wonten ing Destarata Gendari kelawan Yama Widura den kersakaken boyong kemawon dhateng madyaning wana. Tinundung kan wonten ing Harya Werkudara ingkang nundung musir lan ananing Destarata. Panjenenganing Destarata mesthanipun boten kenging bela labet labuh kelawan kawontenaning Bratayuda. Awit ingkang Bratayuda menika Kurawa. Destarata piyambake boten badhe nderek-nderek lan Bratayuda. Kengang menapa kok lajeng mesgul penggalih kalian Bratayuda. Sanalika Bathara Narada piyambake ingkang Bathara Temburu nyatakaken mandhap dhateng ing Ngastina, ngumpuli wonten ing kraton Ngastina.
Anak ulun yukaning kita anak nayu ngercopada Sri Kresna Bathara Kresna wonten sing adhawuh ulun kang sinulur lan ratuning Ratna Nyawa Sekalir ratuning Dewa Sang Hyang Adi Guru dina mengko mojar supaya kananing Prabu Distarata lan Gendari apa dening kananing Yama Widara kudu metu saka ing kraton Ngastina. Ulun kang penang andumuk lan kaluputaning Distarata kena tinembungaken dheweke ing swijining wong sing ora melu-melu Bratayuda kena apa kok dadi serik ati karo wong Bratayuda. Tandane nganti kananing si Harya Werkudara ditapaki kan aji Gumbala Geni. Nganti reca sela sing lebur mumur tanpa dadi lantaran dirangkul kan si Distarata kang ngagem kan aji Gembala Geni. Dina mengko supaya kananing si Distarata Gendari apa dening Yama Widara metu saka ing kraton Ngastina sandika plikin nengaten dawuh pangandika ingkang ngedalaken ora ana liya kejaba yaiku sena kang ngetokaken saka ing jeroning kraton Ngastina iku. Harya Werkudara kang ngetokaken. Nanging ora ana kang ngerteni kejaba mung ananing dewa kang wajib ngerteni karo kahanan iki. Singgihan menawi ngaten Adisena apa bener kaya mengkono? Mbuh, aku apa jarine dewa. Yen di bapakku Distarata ana kene mundhak mungsuhe mengko gada rujak pulo iki nggo mungsuhe. Ora ana apa-apa mengko tak kaperuk karo gada rujak pulo. Ya wis aja nek kowe mengkono. Luwih becik ya diusir saka ing kraton Ngastina mengkono wae. Ah yen pancen nyata bener kowe mengkono saguh nindakno ulun bali menyang ing kayangan. Mekaten Paman Prabu Dhritarashtra bab kawontenaning dinten mangke rening Adi Pandhawa sampun mlebet dhateng ing lebeting kraton
Ngastina ngriki. Ingkang kewajiban ngreksa samenika mboten wonten malih kejawi wontenipun para Pandhawa. Rening para Pandhawa sampun wonten ngriki, lha dening Paman Prabu Destarata menapa dening Bibi Ratu Gendari ugi mekaten, lajeng Paman Yamawidara kedah nilaraken kelawan kraton Ngastina ngriki dipun kersakaken netepaken dawuhing dewa wonten ing madyaning wana ingkang sinebataken inggih menika Jati Jajar Pitu. Jati Jajar Pitu ingkang dipun dunungi kelawan Paman Prabu Destarata. Dadosa ing riku mahareksi wonten ing lebeting Jati Jajar Pitu riku. Oh, iya Kresna. Kaki Prabu menawa kaya mengkono ya tak lakonane wong pancen aku ya luput. Tapi nek dipikirno ya ora luput, sih wong iku wong pancen ya Ngastina iki petungane ngono ya melu duwe, anakku iku ya melu duwe. Anakku melu duwe kaya Kurawa kabeh iku. Tapi rening nalika semana dadi rinengkuh dhewe karo Kurawa. Banjur nganti nganakno Bandawala Yuda memungsuhan karo dulur misan. Ora eling karo kahananing dulur ruwe mung kejaba bondo donya, gak ngerteni nek donya iku mung kanggo ana donya iki tok. Mongko wong urip kahananing urip jiwa iku ora ngemungno ana donya iki tok. Nganti tekaning akhir alam baka iku ejek tetep uripe iku ana, iku gak diilingi. Aku dhewe kadung tresna menyang anakku mati dipateni sena lho catak. Aja kok pikir aku Kresna, pikir rasaning atimu dhewe kaya apa. Upama awakmu dadi aku. Mengkono mestine kaya-kaya ya ora kuwat ta ira. Samba sampun prapteng lena. Sentiyaka inggih sampun prapteng lena. Kula inggih mboten ngaten kok. Oh iya mbok menawa awakmu sing kuat lah aku sing ora kuat. Mandengmu rak mandeng sing kuat lah bareng aku sing gak kuat. Ya wis mesti wae Kresna kaya mengkono iku. Saiki aku banjur ngrumangsani karo kananing Sena. Iya tak tinggal yen pancen ana kanan sing semono wong penundunge sing duwe negara lah kok tak nyengke ya nyengke saka Ngastina. Jane sing duwe dudu anakku saiki anak keponakan nek becik nek gak becik ya. Iya. Ayo Gendari, ayo. Yamawidara yen kaya mengkono metu saka ing kraton Ngastina, masih ana tengah-tengahing alas mertapa ya kena. Nggo kono ora kurang gembili lan wi ya ora kurang. Ora kurang jlarut ya ora kurang. Wis aja duweni wasmelang apa-apa. Oh iya. Drestra Rastra kawan Gendari Ratu Ayu. Tuntunan piyambak dhateng lebeting wana Jati Jajar Pitu Harsa. Bangun saiki kapanditan wonten ing lebeting wana ngriku. Iya.
Warangga monggenaka Yayi Prabu ingkang lajeng kedadosan kados dening samenika wonten ing negari Ngastina. Lajeng dipun jaga kemawon sawetawis kalian para wadya prajurit-prajurit wonten ing negari Ngastina ngriki. Inggih kersanipun dipun tambak ganggeng mimpini klan para wadya ingkang sami ngreksa wonten ing negari ngriki ladening wontenipun ingkang rayi Yayi Prabu kawan Adi Sena Adi Janaka menapa dening kula lan Sedewa kula menapa dening wontenipun Yayi Ratu Dulpadi Swami lajeng boyong kok ingkang kantun wonten ing pesanggrahan Pandhawa ing Tegal Kurusetra niku. Lah inggih menawi ngaten inggih nyemanggaaken Kakang. Dipun dawana si tambak ganggeng menika. Tambak ganggeng wonten sing ngadhawuh Gusti. Angandika dhateng ingkang abdi. Reksanen kraton ing Ngastina sapa wae mbok menawa ana sisa-sisa prajurit bala Kurawa. Nalika semana banjur mlebu rewang ana tadah perang kelawan bala sing sumedya ngrusuhi ana ing kraton Ngastina njenengan ingsun arsa mboyong kelawan sapa kang kari ana ing pesanggrahan Pandhawa kono nyemanggaaken kersa dalem Gusti inggih kula teliti kawontenaning nagari Ngastina ya aja kaya bocah maneh-maneh tambak ganggeng ngene nggih sandika dawuh dalem. Oh iya. Para kadang-kadang Pandhawa sampun ngrampungaken wonten ing negari Ngastina rineksa lan patih tambak ganggeng sawadya bala. Para kadang-kadang Pandhawa wancining surup Surya piyambak ing kondur dhateng ing pesanggrahan Tegal Kurusetra piye madyaning wana gung liwang-liwung ingkang sinebataken wana gung liwang-liwung menika wana ingkang langkung rengket kahanane ing sajawining Tegal Kurusetra ingkang dipun lolosi klan satunggaling putra Bambang ingkang pinaringan asma Bambang Swatama menapa dening wonten ing reksi Begahan Krepa sang sirna-sirnaning sedaning Prabu Sayadana ing riku sanalika muntik saking negari Ngastina ngriku lolos saking negari Ngastina kanthi lan Kartawarma Wusana Banawati ing riku kinajak kelawan sang Kartawarma lantaran menawi boten purun badhe kaprajaya kelawan Kartawarma mriku Pramila Banawati ugi nderekaken lan sang Kartawarma
sareng wonten ing madyaning wana ketemu kan ananing Bambang Swatama ingkang langkung rumiyin lolosing saking negari Ngastina niku. Pramila ingkang den puji rina lan wengi kananing Sang Bambang Swatama. Mboten wonten kejawi. Gekengan amur wengkawi gantya kang kawursita. Tunggal lakone padha wayahe. Nanging ana seje panggonane ingkang sumedya kajarwa. Nyariosaken wonten ing wana gegledhegan. Sinebataken wana Diyu asmane. Dening wana Diyu ngriku ing nguni pesabaning Gajahhoya. Pramila sinebataken wana Diyu wonten Darma tigang perkawis ingkang dedunung wonten ngriku sekawan putri. Nanging ingkang prasasat sampun boten anggadhahi pengwaos menapa-menapa kawontenaning senadyan Sang Ratu Ayu. Banawati ugi mekaten. Tur garwa dalem Ratu Gung Binatara. Ratu ing Astina ingkang prasasatipun labet labuh
kelawan ananing para kadang Pandhawa ingkang den labeti Banawati menika. Menapa ingkang dados mula? Awit Banawati menika langkung-langkung tresna dhateng penengah Pandhawa Arya Janaka mila buka. Banawati kagarwa kan Sudana menika ingkang anggarwakaken inggih ingkang ndhawuhaken prasasating Arya Janaka. Duk rikala jaman Permati. Rikala jaman Taranggana. Lah dene wonten ing Sang Banawati langkung-langkung anggenira tresna klan Arya Janaka. Pramila labuhaning Sang Banawati menika anglabuhi Arya Janaka sampun ngantos prapteng lena. Larene wonten kedadosan mekaten para kadang-kadang Kurawa menika wonten ingkang mangertos menapa ingkang dados karyaning Sang Banawati sareng sampun Prabu Duryudana prapteng lena. Kartawarma piyambak ingkang mangertos kawontenan menika. Pramila Banawati sanalika ginendheng kalawan Sang Kartawarma. Sedyaning badhe kaprajaya Banawati menika nanging piyambak ngrumaosi menawi mboten dugi anggening sumedya prajaya kalawan ingkang Mbak Ayu Banawati menika awit asmaning putri namun ginendheng kemawon dhateng ing madyaning wana kinempalaken kalawan Sang Bambang Swatama ingkang wonten ing pesanggrahan madyaning wana riku dipun wontenaken gegubukan rerompokan merupaken klaras-klaras ingkang kangge tetudung utawi pepayoning panti ingkang den dunungi wonten riku. Kantine namung tigang perkawis inggih menika Begahan Krepa. Begahan Krepa menika kepetan bapa paman lan Bambang Swatama. Sudara Ipe lan Danyang Druna. Sudaraning Endang Kerpi. Endang Kerpi menika garwa-garwaning Reksi Kumbayana. Pramila Begahan Krepa kepetan bapa paman lan Bambang Swatama menika. Wekdal sonten menika piyambak midhanget pawartos menawi wonten ing para Pandhawa nyatakaken dhateng negari Ngastina sagung para kadang-kadang Pandhawa. Lah menapa inggih kawontenaning para Pandhawa ontat saking pesanggrahan Tegal Kurusetra pesanggrahaning para kadang-kadang Pandhawa. Lah ingkang den getem-getemi kan Bambang Swatama menika mboten sanes kejawi setunggal. Trusna Jumena. Inggih menika Tresna Jumena. Sudara Dalem, Ratu Ayu. Drupadi, Sudara Dalem, Sangwara Srikandi. Ingkang dadya senopati nyirnakaken kelawan Reksi Kumbayana inggih Danyang Druna. Rikala semana Bambang Swatama piyambake badhe lumebeng sandi dhateng ing pesanggrahan menika. Ndustapati kelawan Trusna Jumena sinten putra-putraning Prabu Drupada ingkang nirnakaken kelawan ingkang Rama ing muni. Sareng wonten prapaning Sang Ratu Ayu Banawati langkung anles raos penggalih Bambang Swatama. Menapa sida, menapa wurung anggening badhe ngalap sirna kelawan
terus to jumena kula. Mangke menawi ngaten Gusti. Jenengan dalem kok lajeng nderek dhateng madyaning wana. Iya karepan aku, Bang. Swatama anggonku kaya ngene iki wong mantene. Kersaning adi karo karma dadi aku ya. Wong pira budiku wong jenenge wong wadon ya anut ae.